Modar malah. Gong. Hei, oh. Ngantel ndasmu ye. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang? Pusing. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Lha iki. Ora. Wis payah kowe. Kokean ya, Truk. Wis kokean leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asu mau lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang son. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndase asikan. Woi, sapa-sapa kok? Asu lah. Tenan. Kesel tenan. Ha iya kesel ya. Ah dadak tau mbeni barang ngarep perang karo Kartomarwa dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke, oke. Hati-hati ya, Tru. Heeh. Ora kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati harus sapa. Ha iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu, pandang bulu, pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku, Tru. Ya wis. Gondok blegunduk suaru gembel. Sumarante sumarante hawela hawela. Menika kanthi dene sowanipun Panakawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha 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 iki kok malah ngane-anehi Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumuli kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para minulya kok ming dinggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Ora usah kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho? Ketoke wangun. Oh. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Truk. Ora usah tok gagas, wis santai wae. Wis gek matur apa perlune. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Padha raja sapraptamu. Tansah pinangan kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Petruk padha slamet sapraptamu. Rekana pati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk. Tak tampa pangestu tampanana. Panakawan Bagong Pandharaja sapraptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sapraptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya iya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sapraptamu. Slamet ora peduli apa kowe? Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang yen Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku kuwi piyayi, kowe dibagekke kok. Ucapmu sak penake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok ming anane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku kondang nang sowan piyayi luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep njejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi, wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep njejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep njaluk-njaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula, Nun sewu nek kula ora wangsulan merga sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki mung mangsuarani elek. Dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Iki ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho iki. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku, ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh, ayo. Aku saiki wis iso sabar. Heeh. Ditampa. Pangestunipun Panembahan wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa, pangestu tamanana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong kowe Raharja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita. Wilujeng bekti kula kunjuk Panembahan. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestu tamanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau cegetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Truk, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Panembahan Durna wilujeng bekti kula kunjuk Panembahan. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan, sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembug perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih, nggih. Punukan Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira ponakan Petruk. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten tigang jandra itang lengganing dinten sakmangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning galih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa eyang ing Saptawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh, Petruk, kowe sowana ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama, Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Panembahan Durna, Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang endi? Nek pancen iso nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa boronga Petruk. Klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten nggadahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas, lawange gembokan. Tumunten wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Mula nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten ngersanipun Sri Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan, ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken, kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalukengrat wasis wasiteng esi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa, pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon atur kula. Menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh, Ger. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap, kula semanggaken, kula caosi purba wasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to, Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan iku adu arep, ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, iya, aku tak maju. Nuwun sewu kemaringaken kula majeng, Nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng marang Bratayuda. Ing Om. Petro, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Hmm? Kacariyos Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula kula nyuwun dawuh. Menawi Panembahan Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa Panembahan Durna utawa Eyang Panembahan Durna kula aturi paring dawuh, simbah pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi? Nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta, kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhok plegunduk swalu gembol sumarante sumarante hawala hawala. Petro, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katuju ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathuk, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Heeh. Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur, Tru. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu pacule sirahe engko. Kok njuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro, Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung panakawan kok nglungake brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mengkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Mongko Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen, mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndog bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat saking mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Heeh. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane. Kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana, apa arep dicor nganggo pikiran? Pikir, Mbah. Ngoten. Semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya. Nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing migolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Ah niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmeniki manungsa niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrembyake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekasa, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diar Petro iso dadi modin ya, Truk. Heeh. Nek mejang gleling ya Petro ki. Tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, oh tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing ngriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernae. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa, kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan teng negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo lelabuhane para kawula-kawula, ngelinga karo lelabuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kapenake dhewe. Ngoten. Petro, Nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek endi. Lah kok wau muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku tegese kowe kejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejak sulaya karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina mergo ora iso ngandikake Pandhawa lungane nang ndi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong neter kadigdayan? Lho. Wani lanang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apamu? Metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu jaba dhisik sampurna ning pasewakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goroh ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng jane. Panus maning jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewehi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mung Kartomarma. Karto ndelosor aku, Mas. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggao tak ayoni. Kene marganing patimu. Singalina prabing laris. Lakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki lha arep wiwit sok kapan? Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mo karo Marma. Ora kontal. Sirah pada kebal. Rene. Gong. Hei, oh. Ngantel ndasmu iki. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wentene saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kei Coca-Cola ombe. Golek iki. Wah, wis payah kowe. Kok kene, Truk? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ah, ya kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asu mau lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndase asikan. Oh, sapa-sapa kok. Asem lah. Tenan. Tenan. Ha iya kesel ya. Ah dadak tau mbeni barang ngarep perang Kartomarwa dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke, oke. Hati-hati ya, Tru. Heeh. Ora kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati harus ora. Ha iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu, pandang bulu, pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku, Tru. Ya wis mundur rasa maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplaki kok, Gong. Wong ora apik kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dadi nak banget, Tru. Ngono wae dadi nak banget. Ya wis ngono dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sindenan. Ndur sak penake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Ben pengen. Ya ya wis. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Truk. Ya. Pejah kula man. Petruk seprika sepriki mboten saya suda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki Pangeran Pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon dipun menapa-menapa kawon ya kalah ora dadak kowe ngomong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsa Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sanjaya kaya wong pinter pencak ngene. Wah, pokoke rusuh-rusuh kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit-jengklit barang sak penake dhewe. Lah dalah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu pateni ya kena. Iya. Arep menang karo Kartomarwa, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama, entuk musuh kowe. Ayo. Ayo alasan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo gage. Ayo alasan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dumeh tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe males karo aku, males karo aku. Tuprok, tuprok, tuprok. Rasa melu-melu. Au gungae terus. Sok melu-melu togong lare. Tuprok, tuprok, tuprok. Kowe diantung kok malah hahi he hahi he. Kowe maleso kowe. Maleso, maleso. Tuprok, tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kaya diantem kok ingahi he. Tuprok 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 ndas matos. Kowe iki diantem kok malah ingahi he. Wis lho, kowe ngece. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Gak lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males ning matane mecicil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok tuprok tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Aduh, anakku ngger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda omongi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir, iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to, nggo paman wong tak ajar ta. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning nglakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbuh. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike ra jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong? Ya ana. Ning ming bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning nglakoni. Lara atiku. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andhong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa, mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa, semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti Satama niku bocah ora ngerti, ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti Satama niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bungah nek kula isin. Iya. Oh, endah-endahne patih Sengkuni. Ngerti kancane wirang malah di pirang-pirangke, malah digecek-gecekke. Petruk kantong bolong. Kowe aja ngina karo aku, aja ngecek karo Satama. Ayo, Begawan Durna tandingono legane atiku. Ah, kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petruk kantong bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jamak-jamak penyakit ora. Ayo Petruk, adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan, masuk lekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Tulung rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngece. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Tuprok. Tuprok. Nguk. Halo. Ditirokke nek jarane njengking. Njengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kyai Cunda Manik. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tuprok, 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 tuprok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Syamine malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petruk ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti? Panakawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Brembandurna. Iya. Oh, pancen Perot. Ngece karo aku Sengkuni Perot. Kose to. Sampeyan niku ece-ecenan ya ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan ya eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora Perot cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora Perot cangkeme. Betet Perot. Betet Perot. Betet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora arti perkara kok muni betet-betet dengkule atos ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan niku pendhita kaya manuk betet. Ya betet sampeyan Perot. Betet Perot, betet Perot. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae. Nek mrene ngece sampeyan, nek mrono ngece kula. Meneng mawon sampeyan? Nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece tendyangi sampeyan. Mboten, mboten. Petro. Ayo, mrene yo. Tandang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketonto ora. Ora gelem muntur nang padukan kabetetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Depate. Nggih. Ndak ketonto terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean miki mboten ndadosaken Perot ing penggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora mbeto Kyai Perot. Aku kok ya iya ta iki. Nek ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengki ndak ketularan leh kula Perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhewe panas wae jajrat. Petro ketiban Kyai Cunda Manik ora jeblok weteng aja tutang. Oh lah, Begawan Durna kok ngamuk tenan. Nggawa Cunda Manik. Muruk mubyar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan ade. Petro. Nggih. Oh diar aku. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong polo. Gawe geger negara Ngastina, kowe menungsa apa kewan? Glandang ning kono. Diu. Kelungkung. Aduh. Iku ngopo to Mas Rono ora mari-mari. Adus kono. Tak gebyuri ndasku, Tru. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Eh, gong, gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wah, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Heeh. Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cunda Manik, kene Nenggala. Waduh. Piye, Tru? Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiri. Sedih ta, Tru? Heeh. Iki nggo ngiringi dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Sampe nek mujur. Lambemu ora Petro, Nun. Saka ndi kowe? Saking Ngastina. Lho, ngopo saka Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupak ndasmu kowe. Anggere ana sedih ana ana. Tulung sawangan. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tak pentaske ya, Tru. Ya, ya. Ngopo saka Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan mboten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kesah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa wis ana 3 sasi nang saka negara Ngastina, Ngamarta. Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Goblok ora. Lah terus nyuwun pirsa kalih Begawan Durna. Lah ya terus diutus Ndara Abimanyu kaya Begawan Durna Pandhawa teng pundi? Ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa, nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula, dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panus manik cacaran sekertane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro Kandang Bolong, ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong, kowe iki ngapa to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe celaya. Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Lah terus pripun? Minggir Petro. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah, rame iki. Ah. Loh, mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Ngliga Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti arep ditamake wong. Iya, mesti arep ditamake wong. Nek ngoten kuwi ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungsa. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gunung didu piye? Mboten, mboten nggih. Mboten, mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, Singgahke. Dilebokke. Nun, Dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh, nggih, nggih, nggih. Sapa sampean niku lho ngerti, nggawa nenggala arep mateni Petruk to? Nah, sing nggawa nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to? Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Panakawan. Baladewa niku gedhene sampeyan iki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo lalabuhane Petruk. Baladewa iso mukti awibawa Cakrawati mbau dada niku mergo lalabuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe lalabuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinuhun Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti, ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mung ajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mung ajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha maneh? Nggih namung kagem girigodha dhateng Petruk kemawon. Anu cepet cepet. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan ado-ado saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Menapa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung, Ger, langsung mawon.